Jenis sik nek ngombe singan aku sama mbeng bro ening 5 ening 10 apa pundan ning desa iku jenenge mesti tok ngene sendang yo main apik koyo ngene kok dhisik nang dadar dolanan karo dhewe main wong tuwa ipami dhisik kajatmu lho po kowe ditanggapi kajate po sing gua kayak nih wong di wong kene sing babat desa opo pamit lho nantan nih mungkin di bener ngono iki lakon koyo sajen koyo bener-bener kok ngono jare wong budaya aku lo seniman aku lo wong Jawa, Jawa ngerti. Nek dadi wong Jawa, ya kudu ngerti. Terus japuran wong macak bapa barang lho apa ngene iki? Ya ngono iki sampe dipamiti kali rombongan iki lho apa ngene. Tak untuk akan acting. Oh, dia nek pamiti.
mateng. Pak, kalau mbakku goreng nih. Paling murah iso meminim, bosannya wong saiki. Bocah mung enek sing ceblok kaya wong kene. Bolak balik. Sing matang kon yo cengok. Sing ngap cengok pisan. Dadi opo aku? Wong tuwa jan ning bidek ae. Ketamu pirang-pirang sing tuwek ratu pangi wis obo mewong langsung mlebu mangan piye kolu we wong petuk sing di omah main ngutal masih ntar mungkin terus mata nih Rene karena si kau main berarti balaripan pan sing di rumah sopo sampe ra ngerti cengok cengok Thank you.
Thank you.
Jangan lupa.